Sabana Cahayu di Hong Kong ya. Terima kasih. Ki Indra. Sabana Cahayu Hong Kong ya. Matur nuwun Cahayu. Cahayu Hong Kong ya. Pokoknya Cahayu Hong Kong sih itu bareng di tetap sehat, hati senang, hati ayem, tentang kerjaannya lancar. Amin. Halo lur, salam sehat seger waras. Iki kaadaane renovasi omahku lur. Wis pekerjaan kamar ngarep wis meh rampung. Dinding wis dipasang keramik. Wis lengkap. Nah, saiki Pak Pri ngerjakno pilare. Iki pirang-pirang dino ditinggal prei karo Pak Pri. Dino iki rampung Pak Pri. Rampung iki lho. Kamar iki. Mati rampung. Sak ngecet-ngecete. Pasang ada sedikit di atas. Kamar iki suwi dhewe, kok tinggal prei karo. Ya kan satu minggu sampai nunggu kae. Dia nang omah gak ceramahnya orang ngedos. Nyekai ceramahnya maknya Senin. Oh malah orang itu satu minggu? Gak satu minggu. Jadi namanya turu. Oh ngarit deh kita. Ini kamarnya dino iki rampung. Kamar iki suwi dhewe. Jelimetan Pak Pri nek ngerjakno. Sampai njeluk prai patang dino. Nah, saiki ne ngerjak nang ngarep, soalnya kamar wis rampung. Sing pinggir ku hati-hati Pak Indra. Mbok tinggal sik ae, kok digereji sik. Iya. Pinggir sik sik kono kok niku kan bergandengan karo kono kok keramiknya melu cuil. Kerja no karo Pak Pri dipasang keramik. Soale tembok iki yo jamuren lho. Nah, iki dipasang keramik, dipasangi diagonal. Jamuren sampai metu lumute lho ngono, sampai ijo-ijo ngono. Dadi pemandangane gak bagus. Macet. Umur 4 gitu ya. 4 nenek ora ya. Iki butuhne maju. Umur 4 ya gede. Maju ku kecilnya gemuk kok. Lucu wis apa kok. Thank you.
terus saya macet. Foto pusat kilo di kafe bahan. Foto di rumah di kafe bahan. Foto bersama Monsinyur Hati. Monsinyur Hati ya. Monsinyur Hati. Hati di kafe ya. Monsinyur Hati di kafe. Itu ditoto plastik jadi dikei plastik terus spring bed di letakkan. Jadi kamarnya sudah rampung. Kamar ini nanti untuk cicik ketiga. Iya, cicik ketiga biar tinggal di rumah ini. Benar-benar sama. Wah, apa sih bangannya rembok singkawa? Sing cuel kayak non dur, barang bekas. Ini mau semilai ini kono pri? Ini sana kono. Sementara Pak Pri masang keramik dinding sebelah kanan dure kolam. Jadi Pak Indra ngelupas plasterane dinding sebelah kiri. Nang dure Pak kalau apa saringan air go kolam. Sak durunge keramiknya dipasang iki diplester sik. Diratakno sik temboke ben botone ora ketok. Ya paling ora ben malah aman, malah kuat. Ben ora jamuran meneh, ora pecah-pecah meneh. Iki Pak Pri wis rampung ngerjakno masang keramike dinding sebelah kanan. Malah awakmu toh Pri sing ringkas-ringkas. Iya. Ringkas-ringkas. Meh prei ya Pri. Prei panjang seminggu. Iya. Mas Pri jaruk prei panjang seminggu iki. Dek. Kayak ngene Mas Pri nek prei panjang. Sudah rusak. Prei seminggu. Minggu pekan Pri yo. Prei lembur iki, Meh Prei. Meh Prei tetep lembur ya, Pri? Lembur. Lembur pokoke iki kok bar. Utuh bar. Bar ora bar tetep bar. Prei rong minggu ya. Dari seminggu manak dadi rong minggu. Wis ngerjakno masang keramik dinding sebelah kiri. Wis sebagian terpasang keramike. Ngono wis pasang kabeh ngono wae, engko ketok resik ngono lho. Aku wis ora usah bingung ngecat, ora usah bingung apa kuwi. Jamuran ora usah bingung, lembab ora usah bingung apa lumutan ngono lho. Ya emang rodok ragat sithik sih. Nah, kuwi pecah Pak Bri. Nah, sementara Pak Indra kae apa nguras ya, ora kok nguras ya, lemahe dijukuk kuwi pot lho. Lemahe dijukuk meh dikosongno supaya ben gak nggo apa ngendhok banyu ning kono.
Oh, ditutup pisan ya Pak Indra iki. Iya. Nutuke mlebu rono ae lho, dadi kan ora para rene anune. Heh. Sing dijukuk sing mbok iteki tok kuwi lho. Sing atet tok lho. Dadi dake tetep sing dindinge iki sing di dijupuk. Dadi ben ora ngendon banyu ning kono maksude. Engko nek meh dipoting nek dikeki kembang ditinggal di sangi pot tok. Kiwa tengen pote pokok iki dicopot kabeh. Carane iki ciblok ning kene kolan. Carane ya tetep ditutupi saka njero. Benora ngendon banyu. Eh Pak Indra kae. Ini ngelus-ngelus. Terus-terus semangat tenan iki. Ameh prei seminggu neh iki, Pak. Tetap sehat, hatinya seneng, hatinya ayem, tetap kerjaannya lancar. Amin, amin, amin. Wes diopeni sik. Mungkin miring sak senti rong senti ngono wis iso iki.